إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. Harap Ramadan, harap Ramadan. Harap penutupannya ke apa? Ke Mamen. Satu harap. Apa saya ki baik? Mang Ego yang baik, ngaji sebisa tu. Sanggar Ramadhan, luar biasa. Dari kantong yang kepak madem saya, sejat lah. Bos tercibuk, bos ngayu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الكلام أتاوي أران كلام Niko, ya, kami. Al kalamu utawi aran kalam. Al mustolahu kang den mufakati. Al kalamu utawi aran kalam. Al mustolahu kang den mufakati. Opo alai ngatase kalah indan nuhati indale mungguh ahlinam ibaratun iku siji ibarat ibaratun iku siji ibarat lilafzil mufid kedua lafad kang maedahake faidatan kelawan faidah ya sunu kang bagus asukutu opo menang alaiha ing atase faidatan falabdu maka utawi aran lafad falabdu maka utawi aran lafad jinsun iku isim jinis Yasmulu kangawangku yasilafat Yasmulu kangawangku yasmulu kang murung Yasmulu kang mencakup Murung awangku mencakup Falabdu maka utawi lafat jinsun Iku isim jinis Yasmulu kangawangku yasilabdu al kalama ing kalam Wal kalimat dalam kalima Wal kalimalan kalim Wa yasmulu lan ngawangku yasilapat Al-muhmala ing lapat kang ora duwe makna Wa yasmulu lan ngawangku yasilapat Al-muhmala ing lapat kang ora duwe makna Kadaizin kaya lapat daizin Wal musta'mala lan ing lapat kang andueni makna Ka amrin kaya lapat amrin Wa mufidun lan utawi aran Mufid akhraja iku ngetokaken Ya mufid al-muhmalah ing lapat muhmal Al-muhmalah ing lapat kang ora duwe makna Al-muhmalah ing lapat kang ora nono denggo Wa fa'idatan yahsulu sukutu alaiha lan utawi Ya fa'idatan yahsulu sukutu alaiha Akhraja iku ngetokaken ya faidatan ya suru sukutu alaiya al-kalimata ing kalimah wa ba'dal kalimlan ing saware kalim wa walan utawi ya ba'dal kalimah iku perkara ma iku barang ma iku ungkapan taroka bakang tersusun ya simak min falati kalimatin saking teluk mandirang-dirang kalimah Fa'aktaro maka halelui ake
Walam yahsun sukutu asale walam yahsun asukutu ngalapad yahsun ujunge sukun asukutu awale sukun berarti patemu sukun roroh jere keterangan idal taqosakina nihuri kabil kasri walam yahsun sukutu lan ora nono bagus asukutu apa meneng ale ngatasema nahu in koma zaitun saumpama nelapad in koma zaitun lamun ngadeg zaitun sopo kijae walaya tarok kabul kalamu walaya tarok kabulan orang nono narima kasusun al kalamu opo kalam ila minis meni ila minis meni angin saking isim roro nahu zaitun ko imun saumpama nelapad zaitun ko imun utawi kijae ko imun iku kang adeg au min fi'lin wa ismin atawa saking fi'ilan isim ka koma zaitun kaya lapat koma zaitun waka kaunil musonib bilang kaya ucapan musonib lapat istakim fa inna humaga setuhune ya lapat istakim kalamun iku kalam murokabun kandeng susun min fi'li amrin saking fi'il amr wa fa'ilin mustatirin lan fa'il mustatir ataupun wa fa'ilin mustatirin lan fa'il kamden simpen wa takdirulan utawi takdire ikulapat istakim anta istakim anta pastarna maka ngalap suki yakimu sonib bil mitali kelawan contohan ayakula saking arab yantan ucap yakimu sonib inglapat fa'idatan yaksunu sukutu alaiha faidatan kelawan faedah yang sunukan bagus asukutu apa menang aling atas faidatan faga anau maka kaya-kaya satu naiki musonib kalaiku mujab yaki musonib ilapat al kalamu huwa labdul mufidu faidatan ka faidati istakim al kalamu tawi kalam huwa iku tawiya kalam al labdu iku lapat al mufidu kang medahkan faidatan kelawan faedah ka kafa idati istakim kaya faedah ilapan istakim fa inna maqala semangat gampang murung ajman harus diarani kala menurut istilah ahli nahwu aiko kayane pun ajengan ari se diarani kala menurut istilah ahli nahwu aiko pun al kalamul mustalahu alaih dan muhati baradunil lafdil muwidi baidah dan yasun subutu alaiha sehingga arani kala menurut istilah ahli nahwu nggih puniku ibarat siji ibarat kangge lapat simaedahaken kelawan paeda sing mana wong sing ngerungu bisa anteng kata sing mana wong sing ngerungu bisa anteng artinya orang penasaran nah, itu arane kalah lapat si maeda haken kelawan si jipaeda si mana wong si ngerumuko bisa anteng kelawan iku lapat ten berarti lah musa kira-kira wong si ngerumuk durum anteng omongan kita itu durum bisa dikatakan kalah ten ya seperti in koma zaitun lamu ngadep sopok kizai terdurum puas wong si ngerungu pun in koma zaitun lamu ngadep sopok kizai wong si ngerungu durum puas lamu kizai ngadep arep apa kenal lamu kizai ngadep arep apa durum puas wong si ngerungu hari kun mah koma zaitun terus ngadep sopok kizai puas kalam itu kau masih sengaja sampai kerja puas. Jadi kelawat iku lapat wong sing rumo puas. Aku bisa dikatakan kalah. Ada bapa ini kau masih kamu ngantuk sampai kerja. Harap aku berarti kan dorong puas.
lamun lamun sahadat sopo kijai disampe lamun direkan mekijai sahadat kita gara ngatek lamun kijai pun itu sahadat kita malah melayu tegak durupas hari koma jadi sahadat sopo jelas al di siji lapat sing maedah haga kelawan siji maedah si mana wong sing ngerungu di lapat ko katen kaya ni anteng katen kaya ni puasa ya suruh suku tuali ini sing diarani lapat berarti ni ngeriku ni kalima ibaratun dilardil mufidi faidatan ya suruh suku tuali ya wajitan terlalu kaya itu ya siji kaya ni jadikan melapat nomor kedua mufid, nomor ketelu faidatan ya suruh suku tuali ini sing diarani lapat sindi arani lapan ikut jirin sun yashmulu al-kalama wal-kalimata wal-kalima wa yashmulu al-muhmala wal-mustamala sindi arani lapan iku isim jenis sing pengertian mencakup kalam isim jenis sindi arani lapan iku isim jenis sing pengertian mencakup kalam kalima kalim mencakup kayaning lapat sing mukmal mencakup lapat sing mustamal kan di sing diarani lapat isim jenis sing pengertiane mencakup kalam mencakup kalimat mencakup kalim mencakup lapat sing ora duwe makna ya mencakup lapan sing duwe makna. Dan di lapan sing ora duwe makna muhmal di aku daizun ora duwe makna daizun ataupun nipuniku jadikan lapan sing duwe makna seperti amrun ya amr duwe makna. Jadi secara keseluruhan isim jenis si pengertianane bisa mencakup kalam kalimat kalim mencakup gipunik lafad sing ora duwe makna mencakup lafad sing duwe makna iku arane lafad siap terus nomor kedua mufid lillah bil mufid ya nah, nomor kedua mufid ini sedangkan mufid akhrajal mumal ada arik mufid maka ya ini yang mencakup kalam kalimah kalim mustamal tapi mumal boten mufid akhrajal mumal ngecualikan mengecualikan muhmal ari lapat ma iya kalam kalimah kalim muhmal mustamal ari mufid mangge punika kayane kalam kalimah kalim mustamal ari muhmal akhraja al muhmal ada ari faidatan yahsulu sukutu alaiha akhraja al kalimah wa ba'dal kalim apa ari lapat ma kayane kalam yasmulu al kalam kalimah kalim muhmal mustamal ari mufid ma kayane yasmulu al kalam kalimah kalim al mustamal ari faidatan yasmulu sukutu alaiha ma kayane al kalam kedeng terus den ya al muhmal mustamal ari kalimah sareng ba'dal kalimah iku akhraja keluar ndi sing diarani ba'dal kalim ma tarakkaba min talati kalimatin ba tarak omongan ataupun ungkapan sing diarani ba'dal kalim iku ungkapan sing tersusun saking telu bang pirang-pirang kalimat ataupun lebih tetapi wong sing ngeruh durung puas iku ba'dal kalim ini sejarah di bangdol kalimat taro kabak min zalati kalimatin faktara walam yasuni sukutu alaih sing diarani bangdol kalimiko ungkapan sing nerima tersusun saking telung kalimat ataupun lebih tetapi wong sing rungoko yaitu kaya ning dereng anteng ya dereng anteng contohnya pun ni, aku in koma zaidun, namun ngadeng sopuk kijai, namun kijai ngadeng arah kapu, pan durung jelas. Iku arah ni gipun iku kalim, pan tersusun gipun iku daripada tiga kalimat. Ungkapan sing tersusun saking telung kalimat ataupun lebih, tetapi si mustami, aku durung bisa anteng. Kenapa?
anak nggih punika durung iki lah durung puas engko masjid tetep wala ya tarok kamu al kalamu illa min ismaini kalam iku ya ora bisa nerima kasusun ora bisa terbentuk wala ya tarok kabul kalamu illa min ismaini ora bisa terbentuk kalam kecuali terdiri saking isim roh. Ini contohnya Zaidun Qaimun utawi kijan iku kang ada kalam. Jadi kalam ora bisa terbentuk ya kecuali aku si kalamku bisa terbentuk min ismaini terdiri daripada dua isim Zaidun Qaimun. Iku disebutnya jumlah ismiah utawi kijan iku kang ada. Ataupun iku si kalam bisa terbentuk ya iku si kalam bisa terbentuk saking fi'il lan isim koma Zaidun terus ngantik sopoki ada tapi terbentuknya daripada fi'il lan isim arikun Zaidun Qaimun Zaidun Qaimun terbentuknya kipuniku daripada dua isim ataupun ucapan kimusonim melampaui istakim ko iku lampaui istakim iku kalam sing terdiri saking fi'il amr lan fa'il mustatar kata ya fa'il sini simpen ini takdir ya istakim ae istakim anta pastana bil mithali an ayakula faidatan yahsuru sukutu alai faka'ana uqala al kalamu wa labdul mufidu faidatan ka faidati istakin pastana jangan musolid ngipuniko ngalap sugih kelawan contoh lapan istakin ko ya, ngalap sugih kelawan contoh lapan istakin cukup lapan istakin seolah-olah kimusone piko ngomongnya katen al kalamu walabdul mufidu faidatan ka faidati istakim jadi usana ngipun ikuni lapan istakim contoh kalamnya secara komplit wa innama kalamu sanir wa ta'ala musanir.